Jenengan niku mengsle kuwi. Benakno kakek. Iki apa to jane isine? Dami. Damen ta. Dhisik ki le apa jenenge le naleni ora kenceng wikin dhisik. Munene blok-blok ngono. Gunamu suarane kok Aja. ngopo? Enggak boleh pegang. Gunakan. Kok kaya meme kasur ngono. Gunamu tak kakek. Alah. Kowe kendarani asli ya menang. Gak aku lek sukimene ngono kuwi. Rasa sok cantik. Sok cantik, sok anggun, sok elegan. Nek kene plak-plak nek kene. Loh, menine dok-dok. Iki tandane sing ora. Coba ngeritake ditutup. Ayo. Mbak, sekarang itu eranya keterbukaan, transparansi, ojo ngantek engko dadak presiden guru bahwa itu suatu kebohongan. Lah aku enggak bohong loh. Aku ngakone aku lanang, aku sukimen iki prabote palsu. Lah kowe ngaku apa ora? Ha iki rasa dicoba ngono wis Ya aku dibuktekke. Apa golek nggon? Anu, Ya, anggere muni temu sindan wedok kok lanange ketok ya. Aja ya lek maneman mike mendat nunggu. ayo ngaturke napa? Menika wonten ingkang nyuwun sesideman. Ya. Iki kersane Mbak Ika ning Mbak Ika ora rawuh. Ya. Ya diganti kowe. Absen. Kula. Oh nggih. Angge bawa mboten? Nganggo. Nganggo no tati no ra bawa ngisini-sini. Mbak Tati kok dengaran kalau Pak Seno kok alus ya. Halus semen. Halus. Urung, mengurung. Kok diliter atose metu. Mau bengi nesu kalih kula. Oh, dadi atose iki keri. Ya so atas. Kula nek durung dikapak-kapake ya ora atos. Iya. Nek kono wis mulai atos aku atos. Mambengi nesu kalih kula niku. Tak parapi nangka blonyo. Ah, Didik takut. Apa? Lah tos sih lek. Ya. Aku ora ngomong ah. Wiwitane anderek sang peke Priya bagus kang olah budaya Pak Seno. Dalam. Kula nyun idi palilah panjenengan wong dasare sesuk-esuk kula ya ora main esuk. Nggih. Main kula siang kula mboten matuk mawon kowe mulya dhewe ya, Nduk. Lah kan neng ndi? Aku wis dicim Karang Taruna kene. Sapa? Mas Kuncung. Kargo apa? Ya ora ngerti jenenge wong priya diwasa ngerti wong wedok kaya ngene rak ya hawane ya ngerti dhewe kok dadak tekon. Terus arep ngopo ngono lho. Ya tekon Mas Kuncung aku ora ger pasrah. Aku ket mau ket sampean munggah panggunge hawane arep gumoh wae. Alah. Sawan menyang kuda. Kene iso. Ya iso aku mau umbuk kok. Mau suara wedok lho. Wis ngene wae cukup kuwi mampune ya kuwi. Oh, berarti iso mergo dikempit ngono ki. Ya nak lanjut nak. Sawan menyang kutha Bendara terus Bendara terus kayung-yung. duet karo Mbak Apri. Coba suarane. Iya. Oke, suarane apik sik sapa ayo. Selendang kuning. Ming muni sak selendang kuning ngono. Kalah kemayune ra iso. Ayo kowe iki ku soalé kurang kemayu kok. Soale Kedaling cinden kuwi nek setiap
kata kuwi kudu digawe kemayu. Misale selendang kuning ya ora mung selendang kuning. Selendang kuning. Kon ilate metu ngono ki. Ah iya. Karo mbrangkang rak kok kire. Omni selendang dadak metu-metu ilate. Maksudnya ana penekanan-penekanan lho, Mbak. Kemayu. Contohnya lek piye lek selendang kuning. Selendang kuning. Mbak, kaya wong Malah wong kebelet. Selendang kuning. Ah, kuwi nganggo merak ati. selendang kuning kang saking bukit. Ayo kowe cek. Suara kurang bermana. Digawe merak ati ya uraimu wis kaya banel 300 ngono. Apa? Bandel 300. Apa? Banel 300. Dadi nganggo ekspresi lho Mbak aja gurwaton glinding ae. Kon senyum ra iso. Iso wae. Senyum sik ngono lho. Upama ora kesengsem karo pasuryane paling ora kesengsem karo suarane. Upama ora kesengsem karo suarane mbok menawa lagak lagune piye lho. Wong iki duwe pentingan dhewe-dhewe. Lah kok pentingane apa? Lah ki mah kudu kenese ditambahi. Oke. Wah. Lah piye ta jare kon kemayu? Kayane meng wong Sentolo ya. Oke. Lah piye ta jare kon kemayu sae kemayu. Ambak ya dimuni onje Jawa kok oke. Anggih. Ah, luwih merak. Onjeh piye monjo lenjah ngono. Ayo Aja ora lali Jawane. Ayo no. Suara kurang bermana. Le. Apik-apik lho mesti ombek meneh. Kenes. Suara ngono. Lah aku ora iso ya. Tetep ra iso nek latin ra iso. Raine iki rai galak kok dadi. Lah unek-unekke mah iso aku. Raine iki rai gaene nglecak ndase bojone ya ngono kuwi. Ora suara kurang bermakna ngono. Aku sing iso berarti sing lanang-lanang ngono kuwi lho. Kok lanang? Lah kan ya lanang ya iso. Ya iso ngaku ki anu berbagai peran iso tak lakokke kok. Ora, ketoke kaya arep melu iki deh. Hah? Ketoke arep melu Sinden kok nganggo deh bareng. Ayo Agak iki lho. Tang desa. Ngapa ta? Tang desa. Gembongan kok dadah. Ya kan nang basa Indonesia ya ono dehe bareng. Kemayune lho. Oke deh. Kan dia nganggo anu deh. Ayo Mbak Tatin. Pasti bisa, semangat. Aku ra iso. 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 Jangan bilang tidak bisa. Heeh, coba. Lambene nganggo mecum suara. Malah kaya anu bekicot. Aduh. Ya ini malah mulang sarak. Apa sih? Lah piye? Bekicot. Bekicot kira ya. Kewano. Heeh, sing ngeneng kae lho. Nggo tombo sikil gatelen bareng kena. Ora kursi iki. Mbak Mimin bae iki. Ayo Mbak Apri. Kurang. Kita kono ki heboh dhewe krungu bekicot. Oke. Kulino mangan kicot kok. Sate kicot. Suara kurang pramana. Kok waski iki lho pasuryane Mbak Apri tok. Ning wasesa ngumro. Mula nadyan piyai kakung nyandang wedok ning nek krungu suarane akeh sing do wah jan upama wedok tenan. Nah, mungkin aku mbiyen munggah pertama panggung kowe meh kegut ya. Wih lah kok sinden ayune kaya ngene iki saka ngendi bareng kala menjinge tak matke. Wo. Plantrangan. Plantangan umpama gelem ya mesti gelem ta? Sama Jenengan? edan po?
Lah ayu tenan lho, aku kalah ayu lho. Edan pa? Ya mesti ya. Nyepelekke kowe aku ora trimo nek babakan iki. Lah ngapa? Pak Seno kok gelem. Rogah Pak Seno iki. Lah, Doko. lah iki ayu banget lho, Mbak Apri iki karo aku ayu Mbak Apri. Kemayu, ayo wis kudu ngono, sinden kudu kemayu ben iso menarik perhatian penonton kudu. Ayo Mbak Tatin. Angung. Lek kimen nisan. Angung marang bendara. Angung marang bendara. Lho apa dikawat sik Tin, men ketok kemayu ora untune sapa jenenge? Untune Apri wis kawatan. Kuwi nek matamu dikawati piye? Enggak nggih wajah to kok nggih. Lipat lho. Aku arep muni lho, aku arep bales lho. Emak Piye? tak ajar kowe. Kah? Ampun dikawat mesake. Lah, Dikrangkeng mawon. Kerangnya kayak jelly. Tiah sun lestio. Pijer ngincangake alis. Terus tresno. Terus no sesideman. Sing penting senyum, sing penting dengan senyum. Senyum itu ibadah. Ojo bersengut. Luwe becik. Patenana. Rupane Ngono ku ya. Luwe becik. Patenana. Engko rak bojomu nang omah. Mbah, bojoku pekok ku ya. Aduh ya. Iya. Ya untune kudu ketok. Iya. Rada mbah sithik. Iya. Lah untune ketok. Tapi jare kan kayak Pak Seno mau lho. Kan ngene. Luwe becik. Kayak dengan senyum. Iya. Mas kata tujan. Kayak iki mau jane guyu sikit mau ning keri ning peteng iki keri ta. Kaya wong glegen kan lho. Luwe becik Genti Mbak Apri, monggo men dicontoh Mbak Tatin kuwi. Aku lagi duwe misi menghilangkan cemberute Tatin. Iya. Lah, kula iki wis guyang-guyu lho. Jane iki ming do ora weruh. Karaktere sing garang kuwi lho Mbak sing rada disuda. Lah piye aku ora garang lho. Lah terus Garangan. Garangan nyapok. Senyum yang proporsional di tempat yang tepat. Ono senyum sing guyang-guyu ning tempat yang tidak tepat ya ora prayoga. Mbak Tatin itu cantik. Suaranya ya becik, tapi di bahasa kamera ketoke kok wong judes, wong galak, padahal tidak aslinya. Lah, sing dikersake Pak Seno ki men karaktermu, men kowe dirani ora wong galak ki mesem, lembut, suarane diperhalus, powernya sudah dapat ning rodok dilembut sithik. Ngoten ta Pak Seno? Semono lembut ki ayakane sepiro?
Aku kan dadi piye? Lebih sakarmu, sudah dadi sakarmu. Ya wis ngene iki wae, apa anane? Ya wis apa anane, ya wis sakarmu le. Harkarmu lan luwe becik patenono timbang kepisahan. Wong kok didandani ra gelem lho. Ya kandhani kok angel. Ya aku gelem ning nek ya gilok-gilok nek guyu iki. Gilok-gilok. Mau wis sakarmu nembang sakarmu karo mendono matane luwe becik patenono timbang kepisahan. Len ngono ki nek ngematke jenengan aku iso ngono ki. Ayo kandhane angel. Ya kayak Mbak Apri mau. Liwat kincange alismu kuasa hanglanda rasane hatiku senadyan mas liset yoswaku aku isih mampu ngladeni salahku sakarmu. Sakarepku piye? Ya sakarep mulai nyuwara. Ya. Kula napa Mbak Apri? Mbak Tatin. Engko ndak gelo. Mbak Tatin mangga. Mbak Tatin? Heeh. Kok ora nangka? Engko ndak nesu. Mbak Tatin ndak mendono. Yo. Sampeyan iki badhekke nangka. Urip menyang kutha gedhe. Arep coplok lho, Pak. Apane? Matane. Ben ra apa-apa. Tak terima-terimake. Napa nih? Sinden kleru ngono iki saurane Pak Seno kira ya berarti Apa? ketua rombongan sing ngesuwi ning kene. Ketua rombongan Sutradarane nang Pak ngono. Kaliran ya netranipun menika mboten sae menawi Oh, ngaten. netranipun mboten sae Pak Seno menawi ajeng mecotot ngenten niku. Kok mecotote kok. Malah ngunekke mecotot kuwi. Aku ki santai kok Mbak Mimin wis bebas karo aku ki rasa. Nganggo apa dunake matane ya wis kono, dunake ndase ya wis kono. Lah apa? Iya. Sing alus ngono lho. Sing alus apa? Jenengan ki nek Netro. sing alus. Netro. Netro to Ngapunten, Pak. paningalipun. Netranipun mboten prayogi menawi ngaten menika. Menapa gantos netro ali-ali kula ngoten. Kenapa gantos netra mudun? Malah moto mudun. Ning bener nek mudun ki nek dicotot mesti metu matane. Iya. Yo. Urip ana kutha gedhe. Yo. Urip ana kutha gedhe. Ya. Masuk.
kula kunjuk. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Kenging menapa Rama mboten kempal kalian Pak Dinala Gareng kalian Pak Lik Bagong. Netepi kewajiban inggih menika nindakaken gara-gara. Iya kaya aku ya nurun lehmu glece iki nurun. Wong gara-gara kok gara-gara iki cara ngendi? Inggih. Males aku lagian. Kenging menapa? Ngene iki lho. Kadang kala wong ora gelem nyambut gawe iki mergo rasa susah. Ning kadang kala wong ora gelem nyambut gawe netepi kewajiban iki mergo saka bombong pikire. Lah, pikirku kali iki lagi seneng. Aku lagi bungah. Mergane aku nyawang karo kowe wis ndungkap dewasa, mongko wekel nggonmu nyambut gawe ganteni gaweane bapak. Nek bapak tangine ora iso esuk, kowe ya mikul garu luku, kowe giring kebo sapi. Mongko kowe iki kondang ning Karang Tumaritis kene kowe kondang nek dadi cah bagus. Bocah nom baguse ora ana sing ngungkuli karo anakku Lengkung, kejaba mung anake Petruk. Ning ewadene kowe ora isin mikul garu lukune, ngiring kebo karo sapi, kowe ngluku sawah nggarap Tegal. Lah iki lho kok. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngandikake swarganing wong tuwa kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek pokal gawene anak ki merusal bedugal. Ora ngerti tata krama kuwi wong tuwa kaya diloropoke ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabekti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur ya unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa, ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan. Ya ngono kuwi sing disebut anak anung anindita isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Menapa ing kula tindakaken menika awit saking panggulawentahing Kanjeng Rama Petruk ingkang tansah tutur-tutur dhateng pun Lengkung Kesuma. Heeh. Aku seneng. Kok ngono kuwi terusno. Ora usah melu kanca kancamu, ora usah melu rombonganmu, ora usah melu kanca-kanca sakbarakanmu sing kerut larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Inggih. Wis rasa melu sing werna-werna pokoke nang omah kuwi wong dasare kowe iki anakku siji-sijine. Sawah jembare semono kae sesuk bakale ya nggonamu. Kidul omah sawah sing dawane nganti meh 500 meter, panjang 500 meter, lebar 50 cm kae. Kaya calon nggonamu. Inggih ingkang pundi? Galengan kae. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi ora usah dadak mrono-mrono wis. Pokoke kowe dadi bocah sing bakal entuk warisane bapak. Kabeh omah iki ya dadi tekamu mula gula wentran. Ngono, resik ana, open ana. Aja dumek kowe seneng entuk warisan akeh terus engko tok entekke tok dol. Wah, kuwi wong tuwa kaya diiris-iris atine. Nggih, Kanjeng Rama. Ngono wae welinge bapak. Bapak tak netepi kewajiban aku tak sowan ning negara Ngamarta. Mergo iki wis wancine lalu utawa wis bablas wancine iki nek aku ora nusul Bapak Semar ning negara Ngamarta ya mbahmu Badranaya engko ndak malah nampa dukane bapak aku. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Dereng ngantos paripurna sami mbal wacana. Kasar ingkang bengok-bengok saking katebian nengke Kelurahan Nala Gareng. Petra, kowe iki menungsa apa iblis? Ora njimpe. Jebul ketoke sedulur ning kowe mentolong ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip kowe nyong monyong. Sik Kang, sik. Kakang neng ngopo?
Kang Gareng ngopo kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan, ladaki gundulmu amoh kuwi. Ora rembugan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Iki nek tak omongke piye ya, Tra. Kene mapano tak bendho ndasmu kene. Lho arep dibendho sira iki aku salah apa? Aku luput apa? Luputmu tak kendhet tak ipet. Luputmu tak gendong. Aku ngopo? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen ndek bojo ya meteng sik. Ayo ngaku wae. Ora sik iki hubungane apa? Ora ana hubungan dinas perhubungan. Sik kae. Anakku, Tru. Anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku, Tru. Anakmu ngopo? Anakku wetenge blendruk. Wetenge blendruk kena apa? Busung apa? Busung cengelmu. Aku kuat makani kok busung. Lah ngopo? Mateng. Lho, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora. Waton Kang Klekop ngomong sapenake dhewe. Isinmu ya isine Petruk. Nek nganti anakmu tumindak kaya ngono ki Petruk ya melu isin, Kang. Wong tuwa sing ora iso mulang karo anak. Arep Nolowati kae ponakanku kae anakmu ning kae iki dulurku, kowe iki kakangku. Nek nganti kakangku wirang aku ya wirang. Keplak sirahmu dal kowe. Sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta? Piye ta iki? Lho kok aku kok nesu kok diseneni piye? Mergane, Truk, mergane. Mergane ngopo? Mergane sing ngetengi kuwi ya. Sapa sing ngetengi? Wak golekane. Sapa wani ngetengi anake kakangku? Aja takon tok ajar nganti tele-tele. Tenan? Heeh. Tak ajar tenan? Heeh. Yakin lho iki? Iya. Kae menungsane begok-gok ning mburimu kuwi. Sapa? Anakmu. Lengkong kesuma. Mbok ya dikandani to, Tru, apa ora ana wong wedok liya kok nyikat mbakyune dhewe. Dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Weh lah dalah ku arepe. Kong wonten dawuh. Rene. Wonten menapa Rama? Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi Mbak Yumu. Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wah bocah iki pancen bakat sesuk nek bapak nek bapak wis lengser li dadi ponokawan, kowe dadi ponokawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng Mbak Yumu. Le gawe pripun? Ono wong seneng-senengane sok ndelok HP kok. Le gawe pripun? Ayo di ngono. Mboten Rama, mboten piye? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Kumbi selak. Ayo wis entuk penake kok. Wah, lengkong menungso ora tatanan. Bagusmu bagus, Kong. Ning wah. Tekonmu sak ngisoring dlamakan. Isen aku Tru, anakmu tumindak kaya ngono. Kowe tak takoni pisan kas jujur. Kula mboten tumindak. Estu kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten tumindak Kanjeng Rama. Minggat. Rama, minggat. Aku ora sudi ndek anak kaya kowe. Wis ben. Di anak lanang nek jelomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Tru? Aku sengit karo anak. Aku iki atur kon minggat ki piye? Aduh cilaka iki. Wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu, meteng tenan. Meteng yakin wong blendhok kok. Engko mbok dipreksake sik ngono menawa lara apa piye? Weh ora meteng kok. Aku wis tiwas nundung anakku
nek nganti anakmu ora meteng engko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Pacul-paculan karo kowe wani aku. Oke. Apa dikira aku ki ngapusi? Ayo, nek ora percaya tiliki. Neng omahku nek anakku meteng kowe piye? Tanggung jawabmu. Dileki sik. Yo. Anglen karo Mbak Mimi. Sampun wilujeng dalu. Nggih, Kalau kok mboten tindak nembe gerah menapa sayah menapa wonten pambengan sanes. wau dalu ra mangkat niku kurang Lan ajar. sih mboten tindak. Ngopo ora mangkat kowe? Loro pikir. Lho, sing digagas napa? Napa nek babakan pakaryan pun bendina pakarya kalian Pak Seno, babakan duit akeh sithik ya ana rezekine. Ajeng mikir napa melih penyanus nek sing nom-nom gagas kae-kae pun sepo apa gagas kae-kae ya pun mboten to penyanus. Nggih men niki santai ora krungu swarane nika sing atos bengi ngatos. Lah loro ati. Mboten ku pun karakter. Berarti kowe loro ati to mel aku ki. Heeh. Arep muni kok dadak dipikir loro ati tenan. Loro ati tenan. Ya sok loro ini kok. Nah, Ning ya sok tak tambani dhewe. ya wis ora apa-apa ora. Ya, tambahi sapa meneh? Pinten Tambahi sapa meneh sing urung. Ah iki wis nganu wae. Iki ya bar nglairke. Sesare urung mari. Engko golek liwung tetel malah kira. Dadi krek. Waduh. Ra ki mboten pas putrane wis urung sasi kok ya terus tetel. Sing jeneng Sesar niku saniki mboten didondo miming dilim. Kok dilem? Napa nggih? Oh, sampean malah ora ngerti to. Lah anakku sing kari dhewe niku Sesar, dadi kula ngematke bojo kula dilim. Ngono kula muni, lho kok cuma dilim, Dok? Iya, sekarang udah ini. Mbok ngagem kanji mawon. Gini nggonku mbiyen ra dilem. Nggonku. Aku nganu kok dilim apa-apa ora gathok kok. Dilas karbit. Edan. Ya. Piyai papat wae, piyai papat. Iya. Pinten? Piyai papat. Ayo kuwi piyai papat niku sampean. Mboten tambah malih. Aku ya katut menungso lho, Pri kok sinten iki papate katut karo aku. Piyai papat. Ya bani sik, Lek. Kowe ae. Adik-adik ayo baris yang rapi. Ya. Nggih, Pak Apri. Iki bayi tuwa. Ya, mangga diwiwiti, yuk. Piye kok ora nirokke jogete Apri iki piye? Ora iso. Oh, onderdile digantekke sesone. Wis koklok. Kula tak manut. Apane sing koklok? Onderdilmu kuwi wis ora iso megang-megang. Iya. Ya. Sabtu pagi. Cendol
ndelokke Prastiwi weruh cendol joget ya kuwi. Iso rono rene kek cendik banget meng gili. Angger disendok lunga. Ayo ngono. Semangat Ibu Pras. Seniore adik-adik semangat ya mawon. Nggih, kula tetep sabar kok dinyek. Lah kudu sabar. Wong sabar ki ora ana watese. Nek ngono sabar ki ana watese kleru. Sabar ki ora ana watese. Ya ana wae wong Kulon Progo ana watese kok. Lah Kulon Progo senes sabar nggih Bu, semangat Bu. Upama cendol ngono Bu Prastiwi kok cendol weton Purworejo kae lho. Sing ireng kae jenenge cendol. Iya melu nyek sing sithik banci kuwi. Lho, kandhane wong kula tarpa tuwek nika kula kejeni karo pi sepuh. Wani ngece Yupras mesti langsung ditenggel sak kayane. Tasih nitih tas Bu. Napa? Tasih nitih. Mboten gedok le munggah. Wong sinden aleman kok ya. Mbok tak kon tuku mobil sing cendhek-cendhek kuwi akeh Starlet ya akeh ya murah. Ah kok tuku tabane radial gede banget kae. Bareng nyinden nggawa Honda. Ayo. Aneh ora. Ndekno sing nyopir nggawa kacamata riben ra dicopot. Bengi-bengi kacamata riben sak anu nabrak kursi. Iki men piro? 117. Ha wis picak kuwi ora men. Men 117. Men 3 Oh, men 175 lemune. Ya wis ben ngarang aneh-aneh kok ya, Mak. Ya mangga dilajengke. Apa? Halo kae, ngene Mimin arep pindah cengel kae. Lara kegencet. Suara kanggo lho, Mbak, dadi mbangkai malahan. Oh Suara atas. kanggo. Suara kanggo. Aku cara dadi lek Sukimin tak bales ganti. Ora kanggo ki piye, Mbak? Dangu mboten diagem. Jenenge bojo kula ten Papua kok ya. Ngapa? Adol koteka. Mbak kan ngangge nika. Oh, kurang ajar to kowe. Kaya ngono ora gelem diatosi wong kowe kurang Ya ajar. gentenan kowe nek nyuwara ya atos kok. Wis padha atos. Aku nek ora diatosi ora manut kok mangkelake ora. Wong ki nek kulino ngatosi wong, ya kudu gelem. Datosi. Oh. Arep kowe juragan nek wonge kaya ngono bakal rawani. Aku empuk ya tak takokke. Kok empuk ngono. Empuk ya slenthik opo? Ora. Kosek. Wong rembugan kok tekan diselentik barang iki piye kuwi? Ame ngempuk Mbak nyanyi ku gumathok. Nyanyi piyai sepo lho. Tembung sak tembung ki ya. Wong iki mau rembugan ngendikane Pak Seno ki atos ngoten lho. Nek empuk diselentik, ih apa iki? Inakal. sepuh wae kadang sok butuh lho Mbak. Lah nggih sok butuh. Iki butuh apa? Curhat. Butuh curhat. Oh senengane ana. Ngajar kok kowe Swan. Malah muni butuh dibunyi. Alah kaya wong sedela lho senengane. Cilik engko apa? Ben arep tak ujo ben. Ya Allah. Ben nengke wae.
Sing sabar ya, Nduk. Aku ora ngerti ya. Sabar ya Nduk Agnes. Ora usah melu-melu ya, Nak. Es ben mbok mungen ngene Wis dhewe. ora sampe melu nek sing ngono men disandang sing tuwa. Sing mlebu neraka men aku ro kae. Lho kok ngejak aku ngopo? Apa ya elek kok. Aku wegah. Aku mau campur kowe kok. Wegah kok campur kowe meng elek terus e. Neraka kok enten-tenan ya ayo. Neraka ajak-ajak. Karepe kowe ning swarga. Lho lah iya. Ya tak tarik. Nganumu pas. Edan rawi. Iya. Lah aku ki celok menghibur piyai akeh iki ibadah. Badah apa? Sinden kok mangkal ya Jan. Era barok Jan. Kok sindian penjal kok seraten. Nek kowe lek wangsulan muni, aku ya menghibur wong akeh. Are ra tak jak menghibur sapa kowe? Ayo. Oh ya. Iso. Wis sesuk ki mandi ngene iki nek sirahmu tingil-tingil lamit ya pras tak penyak sirahmu tek aku nang sus bablas nek. Ora apa-apa, tak tarik ngono. Kok njur arep menang-menangan ora. Mah pokoke dhewe-dhewe lho, mah. Mah padha dene. Pokoke dhewe-dhewe lho gak aku. Mah bareng pokoke. Lho. Mah dhewe wae kok bareng. Kudu bareng. Kowe bareng ya ora krasa kok. Apa meneh to iki? Ben tak sisanke modiar mbok mek. Kita ke pembicaraan dewasa ngono to priya kok ora mung. Wis banci-banci ora melu-melu. Kok namu ra iso dienggo. Biar ora. Aku to. Adek aku kenamu anget. Kula ki ngewangi jenengan malah kenamu anget. Ora kena dienggo piye to? Buktekne Lek. Buktekke. Ayo apa piye? Coba. Mbok. Ya dinteke mangga nuruti Prastiwi ora rampung-rampung. Iya. Ya. Sap. Sapa iki mau? Aku. Wah, piye? Kok kaya cacing dadi. Anu, mbok murah melu. Kowe lek tau ngerti to, Mbak? Iki biyen tau tak boncengke ora gitu. Iya. Sikile meng gandul-gandul kae. Ngono ki aku medun tuku apa ngono kuwi. Grubia. Sak wonge. Aku yo aduh lali sorry you. Sorry matamu kuwi. Zaman berjuang riyen nggih Bu, jenengan seksi to perjuanganipun Pak Seno kados menapa rak panjenengan melu nyekseni. Kula melu lara apa? Dadi melu prihatin to, nek saiki disio-sio rak ya mengko cara mene ora bener. Kula ajar mayang niku sik nindeni niki. Lho. Nganti ditolak sik nanggap niku marahi niki. Dadi tolak berkemboten mergo wayangane mergo niki. Mbok sindene ampun nika Pak Seno. Ontene nika nika. Nika wis kula tinggal kowe ngetutke terus ya. Ketriyen bayar kula sih selawe. Selawe jaman semonten. Sepriki ya selawe ra mundak. Saking cedhile niku. Ayo kowe kok ya manut melu terus iki lho. Ayo pangane ider. Wah wis. Alah ya malah. Ora ngeri to no, wiyang sindanku ngeri-ngeri to. Wah, medeni ora ana sing iso ngimbangi le bosok cangkeme. Kok ngungkuli banci ya Lah Lek. ya gagas lho. Aku insaf kok malah kono ndodro. Nek aku tak teruske Mbak golek det e. Rak sewu dalan penjanu kok ya wis ndungkap yuswa ki sing ngoten-ngoten ku ditinggalke. Kula ider niku dodol gedang goreng. Oh lah rak Wong urung do ngerti kok ya. Kalih apem. Ning anggere niku rak mbiyen anu cedhak omahe kalih kula. Anggere bar idul tak takoni, "Gedang entek yo." Entek, apa me isih ora enak. Ora enak aku. Lah nggih, apem niku sok diinget, mosok apeme jamuren niku. Niku jamur doyan e. Doyan kok dalange. Wah, meng ngomong. Oh alah, gak piye. Wis ben jamur ra apa-apa. Saanane. Niku wong jenenge profesionku benten-benten kok nggih. Nggih. Ora mesti wong golek pangan iki. Agnes, mesakno Agnes ki guru klecam-klecam iki. Ngene bakul apa bakul kroto kok, Nduk. Kruto apa? Pakan manuk. Ih,
Nggih, wah ya ora kok ya ndoro jamuran barang doyan ora. Doyan ki mergo sing jamuran nggo namu kuwi. Sok tak tambani ya. Apane to sing jamuran? Mapem. Oh. Wong musuh ora didol kok ya ora diinget barang dadine ya jamuran kok ya. Napa di PP mawon nek aku belum ngerti PP. Ngo dintekke ya. Sabtu luar biasa. Nggih atraksi banget. malam ngono wis Khususon Ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis ngene